guys, welcome to my channel Sedulur Ndeso. Salam guyub rukun, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ayo sing kae jek kari galo. Hah? Ayangan ulan-ulan wae karo glek iwak. Yo, Ning pinggir kali. pedes kuku nyatane yo wanara. Pedes kok ngger sitok iki. Aku tuh ngengi. Ayo dikon ulan-ulan dong. Kok karo glek. Gelem. Hah? Mosok ora gelem? Gak geleman. Kok iki piye? Ngambil bature. Yo, Dipalake ulan-ulan. gune Pak. Ya iya karo golek iwak engko dumbar ning kono kok arep dhewe kok ketek iwak uga. Tamong iki. Awak iki di wedhus. Heeh. Ning ora ndek kaya wong-wong kae, wong sugih-sugih ngono kae. Sugih lah sugih wong, ndek utange akeh. Awak dhewe trimo wedhus e ora ndek utang. Wedhus akeh ya. Nah ngene iki. Ayem to. Wedhus akeh ayem. Sayange ra gaglak iki apa iki? Wedhus nek wedhus kurang ajar wong panangan blok. Kok wedhus iki kaya nggon aku iki. Oi, sapa kuwi? Jangan nyadi wonge. Wedhus mangani tandur kaya ngono kadopeni. Heh. Iki sangon iki do nyandi iki. Datok ini ya wedhus kok bubar kaya ngene iki kok. Tangon wedhus mangani pari. Angon wedhus dumbar engke sapa engke? Wonge nyandi po banake golek iwak kae po piye? Apa angon wedhus? Kang. Kono. Hoi. Angon wedhus. Iya. Wedhus mangani pari. Tapi ye, wedhus mangani pariku. Halo, karo mangan saiki kok. Kadang kok malah ngeyel. Ngono iwak renek kok. Golek kaya ngono. Enek lho iwak. Karo itu kene kok golek kono dadi gatise wedhus iwake kaya ngene. Wong perang loro kok wedhus mundak kaya wae. Ha iya, wong tanduran dipangan saiki kok. Ngene entek. Apa ayak wae apa piye? Iya. Ngono. Guru mangan saiki kok nek ngene ni. Iwak semono kae. Kok gati urung. Wis sareng angon kok ya ini. Leyo besake. Gini ya alhamdulillah. Wah, Kang. Ada Kenapa kuwi? Kenapa? Anu kok, Kang. Ngandani cah angon wedhus kae engke sirku. Oh, lah cah nelelek. Lah kaya anu kae ya mati dagingnya ya. Dileke malah Lah wong dikandani kok malah Padaan kaya ngene. Sikile kaya ngene iki piye ndo ya. kapok mangan saiki ngene kok kok muka. Lah mulane aku gelem iku. Oh, masale. Kamu tas sih. Angon dikandani malah kaya ngono nyelelek kaya. Oh, lah tekune teku. What the fuck?